Kuwi rak lahiran 61 Pak Parjo kuwi. Nah, otomatis 61 iki tahun 65 wis umur 4 tahun kuwi rak ya wis dong to ya. Dijak ngungsi ning Ngalas, kan zaman pemberontakan dhisik kae lho. Aku katut kuwi pemberontakan. Ora ning Ngalas ana munyuk lahiran. Bayi munyuk ditemu gugu kowe. Ah iya. Lah iki nek joget senengane ramutu. Ora kok bajekno bengi iki kowe sing metu dhisik reng. Aku selak ora tahan. Arep nembang glathik glinding. Oke. Heeh. Saurunge glathik glinding iki mau no pamundutan sinom. Apa? Sinom Parijata Pelok. Oh iya, heeh. Saka sapa le? Ana iki oke iki mau. Heeh. Ngersake sinom Parijata, sinom dipablaske si kucing. Oh ya. Saka ingkang kagungan dalem punyane Mbah Moh, kowe ngersake sesideman. Ya. Diaturke mbaka siji, Kang. Heeh. Di pinangkani alon-alon mbaka siji. Ya. Alon-alon waton kelakon ya truk ya kandhane kok. Nyambut gawe sing penting dinikmati. Heeh, rasah grusah-grusu. Heeh. Ora sah kesusu. Ya. Minangkane apa sik iki le? Sinom Parijata sikik wae sing alus. Ya. Pelok. Oh ya. Bukan ana ciluk, Truk. Oh ya. Ben diteruske karo sapa? Mbak Niken. Oh ya. Reti merem ya aku. Karang ora kuat kaya mengawan campur sarinan kaya. Angger gawe story mesti foto karo idolane Mas Juang. Sapa? Mbak Caca kae lho. Kara idolane Mas Juang to, Pak. Oh. Mbak Enjun. Oh iya. Monggo. Petruk. Ya. Nolodalaku tama swara bengi iki aku ora krungu suarane Kang Pardi nek ndi reng. Ha ya panjenengane ora mangkat. Lho, sebabe Mbak Yuneipe, heeh. Tilar donya seda. Innalillahi. Kapan? Mau esuk. Aku dijak layat bapak ora nyang, aku trima turu reng. Wah, kowe kok ora srawung kaya ngono tugong dulur dhewe kok. Aku ki dulur dhewe nek kananku bengine arep mayang, lho. Iya bener jane, heeh. Kok
Aku le gelo iki lho. Ngapa? Ngerti aku melu. Lah piye? Oh, bapak mulih layak ki tilake gawe story nang WA jajan sate iki. Ya kowe iki sok salah dijak ora tau nyang wis. Kono. Ya, Ya nderek bela sungkawa muga-muga almarhum pikantuk swarganing Gusti husnul khotimah ya Reng. amin amin. Amin Gong. Heeh. Sing genteni Kang Mardi sapa? Jane Mas Adi Waluya. Weh, heeh. Heeh. Iki kanca saka karawitan grupe Mas Ning le. Oh iya, Bajul Barat Kru. Ya, Bajul Barat. heeh, matur nuwun. Ndelalahe bengi iki sela ya truk ya. Heeh. Kakangmu Mas Ning ndelalahe bengi iki pas selone Panjenenganing asta. Heeh, sesuk bengi mesti apa Mas Adi nderekke meneh. Ya, sesuk bengi ning jadwal panjenengan Mas Ning. Heeh. Monggo Adi lajeng. Mbak kan. Iya. Bang. Ngapa ya, Gong? Ora apa-apa. Gusah selilit. Oh iya. Selilit, Bro. Lah nek sampean biasane ra sok ngono. Nah, ya untune kerawak kaya Ora apa-apa, dijugel sisan guling, guys. Donge. iya. Na na na. Na na. Ya. Malam minggu batang pancet rame. Ampun kancan. Hampir di hampir montar mampir apa sito apa ora sik ketetesan mau wae jarekku. Ah wis bolong jarek larang e. Ora apa-apa wis kebaca. Santosa ya mereke. Tenan iki mereke Santosa iki. Batik Pekalongan. Nah, sing arep tuku iso WA aku. Sindan-sindan iki sesuk seragam batike Santosa kabeh ngono. Lho, lah iki ya seragam terus lho. Ya maksudnya yang nggo tambah-tambah koleksi. Alhamdulillah. Pokoknya angger kas ki. Tumbaske to? Ah iya, anggere kas iki dilestarekke, ngono. Kok dit kasinden dilumpukke nang aku to, aku tak orderke batik Santosa iki. Ora nek tak catrut aku ki arep ngopo to? Paling mung tak jikok 100 iki tuku rokok. Kowe iki yo elek tenan kok pakartimu. Ora tenan wis to anggere do serius le nyambut gawe. Heeh, anggere do guyub rukun karo kancane dhewe iki aja sok luk-lukan. Ngono kuwi lho. Dong ora, ngrungokke ora. Yoga barang ki anggere kas wiyaga ki terkelola dengan baik, ki sesuk tak seragamke jarik karo kamisol. Lho.
Wiyaga kira nganggo kamisol ndeng. Apa ora nganggo? Ora. Ya anggere ra diutang-utangke kasih. Wah iya. Bengkong wae. Iya. Heeh lah, sok isa diwalik terus. Ngapa? Sindane iki nganggo surjan, nganggo blangkon. Heeh. Gek sila. Lah yogane nganggo kebayak nganggo sanggul ngene iki. Gek lelingguh timpuh sewengi. Heeh. Dalange nganggo klambi hansip. Oh iya. Kapan kuwi? Sesuk nek Mas Sulis mayang awan. Oh iya. Tenan. Oh iya. Tenan sinden. Kok nek Mas Moko apik banget kok kayak rujak kayak ngono. Persis banget kowe. Aku mbayangke rujak. Ya di rujak. Malah apik banget. Kaya gur sak bentuke kok dadak olo-olokan. Heeh. Iya. Entekke. Aku mbayangke Pak Ipung. Kuwi tenan yoga iki sesuk. Aku ya mung bayangke Pak Ipung nek sanggulan. Lah apike. Nego lalah dirang. Apik tenan nek. Kayak grok-grok ditubruk kucing. Pokoke wong papat kuwi. Pak Ipung, Mas Juang, Mas Sulis, Mas Moko. Mas Mojo wis sing gedhe-gedhe kuwi kena ayu banget nek dandan sinden. Ha iya, bener. Hati-hati kok. Sok nek lakon anu kae Pandhawa apa kae sing Pandhawa. Heeh. Nek nglakokke lakon apa kae, Reng? Apa? Sing punakawane dandan wedok kae lho. Ha iya kuwi. Heeh. Iya. Lutu enggak mutu. Ngomong kaya kendune Mbak Dudur karo alepan radong wayang ya. Wis pokoke si sapa Mas Blendes kuwi lek Paida komplit hari dandan wedok. Oh, nek oke jangan tanya. Kayak Wawin. Nah, kaya Mbak Wawin Laura nek masoke. Wis wasis nek masoke ora tak Paida. Heeh. Kulino tanggapan iya. Kok terus dituku semplok. Wes semplok iku masoke dandan wedok terpukau apa meneh nek weruh kimpul. Nek ayu piye ayu? Nek ayu ki apik nek ayu. Utuh kimpul lho yo ayu.
Wis engko ndak kentekan bahan. Ya. Ya. Sinom. Ya, sinom mari jatha dilajengke si kucing. Oke. Pepeling mau wis sesideman durung. Oh ya, saka ingkang kagungan dalem. Heeh. Sideman aku njaluk piyane Mbak Anggi. Ya. Ngatur lelagon karya Ki Haji Sukron Sumanda. Oh ya. Ben dibawani. Ya. Cakepane semut ireng. Oh ya. Semut ireng. Anak-anak sapi. Balane sing sinden apa? Dandan Surjan, Wiyaga dandan sinden. Nek dandan ya, Tru. Heeh. Pak Parjo. Apik banget, heeh. Pak Parjo kaya Butarni nek dandan. Lambemu kok ora. Butarni iki lagi ora sehat mula bengi iki izin e. Oh, ya muga-muga enggal waras sehat, heeh, bagya mulya. Ya. Pulih kaya wingi uni, heeh. Mula mau damar le ngenong gragapan. Lah ngapa? Tidak ditunggui sang ibu. Oh iya. Pak Ipong bareng sik, Mbak. Pak Ipong barang le nabuh peking telu-telu e. Dong iki rak loro-loro. Dadi telu-telu. Lah ngapa? Ya mergo ora ditunggaki ibu. Ayo. Selamat pagi, Bu. Selamat pagi. Ya. Mas Podi. Surat-surat lengkap. Lupa. BPKB. Sertifikat. Terus hasil USG. Lengkap ya. Lengkap. Oh ya, alhamdulillah. Kira-kira prediksine lanang apa wedok, Mbak Yanti? Anggere arep didelok kuwi iki ora ketara. Ora ketara? Isih disembunyikan. Oh ya, agi umur pira ta?
Piro ya? Lali aku. Ya wis welingku sesuk nek wis ngancik umur 7 sasi mending nek apa le mangkat wayangan izin sithik ra apa-apa. Ya. Kuwi usia 7 sasi kuwi rawan. Heeh. Rawan apa? Rawan keguguran. Yo ora ya nek wis 7 sasi iki. 3 sasi merono kuwi iso leren wae. Heeh. Nganti kaya retya, nganti kaya ngopeni wong meteng. Wis tau to? Wae ngono. Mbakku dhisik kok. Oh, lak ngono. Mbak Nikan kuwi barang kuwi sing ati-ati nek wis umur 3 sasi. Nggih mbol apa nek kowe iki? Ninggal katrenan Bu Yanti. Nggih. Ya. Alon-alon lenggah. Heeh. Engko nek gogrok, heeh. Gogrok sipuk nah didelusupke dhewe. Heeh. Ya. Apa neh le? Ana Ku Bakasmara mau wis ta mau? Ampun, Dik. Mbak Nikan pun mau Ku Bakasmara nggih. Anggerana sing turu tak takoni. Heeh. Bakal Semarang wis padha ngguning wis. Ya. Bojo loro urung. Oh ya. Sapa sing tekan maju? Mbak kok yuku pathuk. Oh ya. Ayo, Mbak. Mangga bunga temi, jumeneng, Bu. Oh, bunga. Iso bungatmi to. Nggih. Heeh, Bu. Kok aku kebagian bojo loro ki piye? Rak wis tak critake dhewe to ning aku. Apa? Senenganmu ki lagu bojo loro. Oh iya. Ora mergo kisah utawa ora mergo apa. Iya. Ning ki lagune cen asik dinggo. Asik kok lagune. Asik deh. Heeh. Ngapa Pak Jumbuh? Ngapa WA apa Pak Jumbuh? Hah? Oh. Jumbo kali. Krunguku Pak Jumbuh request apa ngono. Heeh. Pak Jumbuh ki anu bengi iki mayang koyoke. Ha iya nonton streaming YouTube koyoke. Heeh. Abang biru lampune disco. Ha meng ngono kok. Gampang kok penak. Iya. Awak guru Mas mikir bojo loro. Bojo sing enom njaluk disayang, sing tuwa njur wegah ditinggal. Nek ora bojo sing enom njaluk Pajero, sing tuwa njaluk Civic Turbo. Ah kabotan nek kuwi, kabotan. Ya kudune aku sing njaluk no nek ngono kuwi. Aku to maksudnya ki sing aku sing enom apa sing tuwa? Aku dadi sing enom apa sing tuwa? Nek kaya sampean iki tipikale dadi sing enom. Sing enom? Heeh. Oh, berarti entuk Civic Civic Turbo. Turbo. Oh ya lumayan lah. Hah? Masa entuk kol jare? Sopir setom ki jenenge apa? Sopir setom. Heeh, sopir sepur rak jenenge Masini. Iya, heeh. Sopir kapal jenenge Nahkoda. Iya. Lah nek sopir setom ki jenenge apa? Kenek. Aduh. Apa ya? Kowe kudu tak goleki nek kowe iso goleki tas sak isine iki gawanen. Ora mungkin. Heeh. Apa mau setom? Sopir setom. Ya pokoknya sopir. Ora ana jenenge ana. Ora aku ora nemu jenenge. Kudu mbok Napa Pak goleki. Parjo? Pengemudi setom. Salah. Lah terus. Ana jenenge dhewe golek ana. Loh, bapakku lho iki. Iya no, heeh no. Bapakku kok. Ya ngapa? Heeh. Nggih ta? Heeh. Oh. Bapak sambung. Kuwi Pak Marjo dhisik nemu kowe ning Kalen. Apa iya? Maksudnya ki Pak Tua. Ceritane zaman apa? Kuwi rak lahiran 61 Pak Marjo kuwi. Nah, otomatis 61 iki tahun 65 wis umur 4 tahun kuwi rak ya wis dong to ya. Dijak ngungsi ning Ngalas, kan zaman pemberontakan dhisik kae lho. Nah, Aku katut kuwi pemberontakan. ora ning Ngalas ana munyuk lahiran. Bayi munyuk ditemu karo Pak Parjo digedhekke. Ora nyambung. Oh, kaya ngene kok tekan munyuk barang.
Ya iki mangune Pak Tua. Oh, Pak Tua. Heeh, jare Pak Tua jare. Aku isih enom lho kowe. Hah? Isih enom. Ya. Ayo, Di. Sampune urung deal. Sampo apa? Sampun kok sampun. Oh nggih, sampun, matur nuwun. Iya, kayak lenggah Mbak Via. Heeh, iya. Ki urung ana rencana arep imbuh putra apa piye sampean? Anak siji wae bingung lek arep nukokke popok, nukokke susu kok terus. Ha iya. Ya wong ki lahir batine dhewe-dhewe kaya gong. Heeh, terus. Ha iya, Ki mau mbahmu ki ngersake rondo kempling. Heeh. Ning nyuwun sewu nggih mbahmu nyuwun pangapunten saderenge nek rondo kempling niku mengke teng YouTube kenging hak cipta. Oh iya. Dadi ora iso metu AdSense. Heeh. Nek ora metu AdSense engko kula ora iso nguripi kanca-kanca wiyaga. Oh. Kadang kula sok dolar kuning. Heeh. Ki mbok bojo loro iki mau hak cipta apa ora? Oh iya. Ya diganti apa ngono le. Heeh, diganti Wisa Tresna wae ya, Truk ya. Iya. Mbak Nikan jumeneng Mbak Nikan, bangane merem. Ya. Pokoke angger ngerti sinden merem kon jumeneng. Ya. Sik gembrobyos, Truk. Heeh, dilapsi sik. Ya. Ben ora perih. Ya. Halo. Halo. Ngapa iki? Tangiyo sik ya, kon nembang malah ngopo iki? Aku ki merem ki ndonga ben ora udan. Ndonga kok nangin. Lah kusuk kok. Apa tau ndonga apa kowe iki? Weh, ora. Heeh. Iya, heeh, ya. Napa niki? Anu Wisa Tresna, Mbak. Oh nggih. Lagu penutup iki kok kayak sowan papa. Ya. Papa Zula. Heeh. Ya.
Jos. Sami-sami Mbak Supre. Ya. Tak bobok melih nggih. Sik mlaku kono tak kendangi. Nah, kono sing apik anu mabur, heeh. Tang ya. Wis jam 3 punjul seprapat reng. Oke. Sowan kaki Semaryo. Ayo, Truk, tak derekke. Ya. Nyuwun pangapunten sedaya para warga ing laladan ngrenjeng babatan mriki. Anggen kula kekucekan sak kanca mobil kathah lepat kathah kirang atur kula sak rombongan kula nyuwun lumeber ing samudra pangaksami. Heeh, Truk. Ya. Matur sembahipun pusana. Sumbuh kang ginayuh sembada kang jinangka basuhi kang kaesti. Amin. Panjenenganipun Mbahmu sekeluarga tansah pinaringan sehat rahayu wilujeng. Amin amin ya rabbal alamin. Ya. Kopat janure tuwa menawi lepat nyuwun mangapura. Heeh. Dolan menyang kali kapan kita bisa berjumpa lagi. Oke. Sak gaduke kok ya ukarane Gong. Ayo sowan Ndara Janaka kae wis ngenteni nang Karang Ademel, Truk. Ya. Janeng nalika kacil langit. Bintang surya kusuma yana sumawur.
Wis ora. Marekaden prayatna semurire samurire eka bali ambel kekek satulita mel Ndara Ndara Janaka katingal sungkawa ing batos Ndara kula aturi paring dawuh enten perkawis napa Ndara enten labetan napa teka jengandika gadhahi pasemon ingkang kados mekaten menika Ndara kula aturi paring dawuh Kakang Semar wonten dawuh Ndara mangerti ya Kakang anggonku sungkawa iki ora liya kejaba ya mung merga menggali mikir babakan Kakang Mas Werkudara tampa amplep iya menengo sik to le via dadi nae mau wis gelem ora dibayar sewengi kok nggone murca uncat saka kesatriyan Jodipati lan lunga saka negara Ngamarta Kakang bingung penggalih merga yen to ngasi Pandhawa ora tinunggon Kakang Mas Werkudara tan mrunga para Pandhawa ora duweni daya kekuatan apa-apa Kakang mangan cara lampahing angin kuntarangkraning arga gara-gara neta kakiri ora bumi prakampita satolama ngambak udan terasawur lah kok jenengan teko mboten sanjang mboten ngendika wingi-wingi Ndara tentu mesti kula dherekaken ngupadi ingkang neraka mula prayogane kepiyaku masrahke kelawan Kakang Semar ampun masrah kula niki nggih ming tiyang bodho nek jenengan kepengin kondur ingkang neraka inggih menika Ndara Werkudara awi kula dherekaken madosi ngupadi teng gisiking samudra Ndara monggo ayo Kakang tak dherekake Kakang
Rahina sumubang